Urip kok ora sugih-sugih kan bisa neng nyong sugih patuku pajiro lucune loro sing lemu-lemu kan ontran-ontran apa iki jan sedina pocokane 1.200.000 Kas numpak kas. wong ora urusane kowe aku seneng dhewe Kas apa kok kas? tuku mobil Pajero papat sing ngebute jangan kaget cinta putih Zaman saiki golek bojo cukup sing setia, ora perlu ganteng lan sugih. Kuwi omongan wong wedok bar mangan kecubung. mulai saiki awake dhewe iki ora usah kakean iko-iko. Sing penting usahakan pricarane urip ben adem, ayem, tentrem. Urusan liyane ben durusi sing tukang rasan-rasan. Arti pura? Kandhane ngeyel. Ha ha ha.